matur nuwun. Kanggo dulur-dulurku kabeh. Nggih. Sing lenggahe ana emperan sisih kulon. Nggih. Sekecak ning gone lelenggahan. Syukur bagi beksa kene. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun
Goyang bro. Dulur monggo melatiri nonce katur Supranada Indonesia. Sinarakan
Permata video syuting. Mare
pripun Ibu? Ketoke manut bapak deh. Ibu ki makmum bapak imam. Oh nggih. Dadi anger bapak ibu ngah ibuke melu bunga. Oh nggih. Leres. Sehati nggih Mas. Sehati. Nggih. Iki Iya. Diajengerin wis ngaturaken tetembangan lumantar sowanipun para kanca Supranada Indonesia.
matur sembah nuwun.
bengi iki aman, Mas. Dalam mengantarkan wilujeng dalu para ratu wilujeng lelenggan ngantos sekecong nggih panggih. Yuk. Pranada Indonesia sinarkan Permata Video Syuting. Goyang Pak De.
jenengane Pak Narno. Hulu
Pripun Pak Narto mumpung senten wekdal Narno. Au. Supranada Indonesia. Icikir. Saiki
napa? Iya mah Permata Production spesial untuk dulur-dulur best Indonesia. Tadi ada permintaan stasiun Tugu kok diaturuki karo Mbak Levi. Ginarap saking wingking
Supranada Indonesia. Doyong menyang prapatan ayu moblong nyen nyawang marai tratapan mangan graji entek limo ayo ngaji urip gen utama. Ajak kabecikan arem-arem gedhe tur dawa aja seneng mendem rusane raga